ini saya ada di kolam Segaran Trowulan ya, Trowulan Mojokerto. Ingin menikmati sambal water. Dan sebelum menikmati sambal water, yuk kita lihat seperti apa kolam Segaran itu. Oke ya, ini di pinggiran parkirnya seperti ini ya. Itu ada sambal water dan botok cakmatnya. Seperti apa kolam Segaran itu lah ini lur ya, seperti ini kolamnya seperti ini ya. Ini menghasilkan banyak water, nggak habis-habis. Oke, yuk kita sekarang makan sambal water dulu. Mari teko Kediri, hadiri anniversary Panji Kediri, terus mampir neng warung Ibu Sri. Aku mbiyen 5 tahun rene. Terus iki saiki liwat, saiki rene neh. Lah iki lur, iki sambele water. Oh, kaya ngono kuwi. Nah, kuwi. Nah, kuwi Om Ali iki lho. Iya ngono kuwi. Iki neh iki, engko sing wedok kepengin melok rene iki. Di kayak tenan. Iki jenenge neng Trowulan. Trowulan. Kuwi enek koyo Segaran kuwi jenenge kayak. Ya iki wis. Oke. Wis siap makan dulu. Wis makan lur. Sambal water. Waduh. Mantap sambal water. Warung Bu Sri. Warung Bu Sri. Di Trowulan iki lho. Wah. Water dicocol sambal. Mantap wis. Selamat menikmati. Luar biasa.